صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Fala hawla wa la quwwata illa billah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah telu menika kula kalian panjenengan saged muwajjahah malih, saged pepanggihan malih, saged silaturahim. Mugi-mugi muwajjahah ingkang sae menika bener-bener dadosaken setunggalipun muwajjahah ingkang manfaat maslahah fid dini wad dunya wal akhirah. Kula niki winginane pun dugi sak rombongan nggih diparingi selamat sedaya. Mbuh hajinya ini ku cap napa kula ya ora ero. Ya haji-hajinan mawon. Wong haji niku kaya salat ngene lho. Haji kaya salat. Nggih. Awake dhewe yang penting semangat ngoten. Setunggal kula nyuwun nadhi Fatihah dumateng Mbah Ki Saleh Darat, Mbah Ki Nawawi Banten, Mbah Khalil Bangkalan, Mbah Abdul Karim Banten, Mbah Tim Pandeglang, Mbah Ki Ma'ruf Dunglu, Mbah Abdul Karim, Gus Nawawi, Mbah Ki Marzuki, Mbah Ki Idris, Mbah Ki Thohir, Gus Bahru, Mbah Ki Asro, Mbah Ki Abdul Aziz, Mbah Ki Ali, Mbah Ki Makhrus, Gus Imam, Bu lajeng Gus Maftuh, Gus Habib, Mbah Kiai Dawud, Mbah Kiai Alawi, Mbah Kiai Mansur, Mbah Kiai Aziz, Mbah Kiai Anwar, Mbah Kiai Mansur, lajeng Mbah Kiai Aziz, lajeng dumateng Mbah Kiai Abdullah, Gus Hafid, lajeng malih Mbah Kiai Usman, Mbah Kiai Jazuli, Mbah Kiai Abdul Jalil, Mbah Kiai Usman, Mbah Kiai Jazuli, Gus Mi, Gus Munib, Habib Ja'far Syekhon, Mbah Kiai Hamid Pasuran, Habib Muhammad Al-Maliki, Syekh Yasin Al-Padang, Syekh Min Qutbi Al-Madani, Habib Ja'far bin Abdul Karim Al-Barzanji, Habib Abdurrahman Ad-Dibai, Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsi, wa usulihim wa furu'ihim wa man intasaba ilaihim. Allahumul Fatihah. Ya terus niki Fatihah tengene Mbah Kiai Munajat, Mbah Kiai Asnawi, Mbah Meyuki, Mbah Wafur, Mbah Bahad, Mbah Sudi, Mbah Zubaidi, Mbah Abdullah, Mbah Marwiyah, Mbah Sa'diyah, Mbah Ma'ruf, lajeng Mbah Badrus Soleh, niki Bu Siti Afifah, niki sakit namu wonten rumah sakit Bayangkara sampun 2 minggu ngoten. Lajeng teng mriku sing mati enten Bu Iin no sinten namanya. Wae sing mati-mati niku. Lahumul Fatihah. Terus niki Fatihah dirangkep mawon lahumul Fatihah. Kula mugi-mugi sak kanca disepuro kalih Gusti Allah ngoten nggih. Dan kanca-kanca niku hajinya juga hajjan mabruro ngoten.
lek mboten haji mabur mawon kan. Wa sa'yan maskura wa dzanban maghfura wa amalan maqbula tijaratan lan tabur. Kula mboten ngaji kata-kata niku nggih. Tapi sakderenge niku kula pengen jenengan maca syahadat ngoten. Niku jane salah kula awale. Kula niki awale pun yakin kalih syahadat panjenengan. Tapi karena ada sesuatu yang kesalahan kula niku kula pengin jenengan maca syahadat kula paling gak krungu dan ruh ngoten mawon. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah wa asyhadu niku udahaken wawune wawu ataf ngoten. Dadi kudu gandeng ngoten. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Wa asyhadu anna muhammadar pengertian syahadat menurut manhajnya sing kula yakini ahli sunnah wal jamaah an-nahdiyah. Jadi kan mboten yakin mboten napa-napa. Tapi keyakinan kula kados ngoten, kados syahadatnya yang pernah diajarkan oleh Mbah Khalil, yang pernah diajarkan oleh Mbah Hasyim, yang pernah diajarkan oleh Mbah Wahab, Mbah Bisri, diajarkan oleh Mbah Ki Abdul Karim, Mbah Mahfud Remas, Mbah Abu Bakar Sato kan ngoten. Teng napa jenengan niku kula jak maca syahadat. Kula niki awale dugi Madinah. Kula mbiyen omong teng ngene jenengan arep madulne jenengan teng ngarsane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku ajeng mulih niku kanenten kata-kata al-wada ya Rasulullah, al-firaqu ya Rasulullah. Jeung Nabi kula badhe pamitan. Kula badhe berpisah meninggalkan makam jenengan. Awake yakin bahwa Kanjeng Nabi itu ndak mati, ngoten. Roh niku kan mboten mati. Roh itu hidup. Lan kula berada pada satu tempat sing tempat itu merupakan tempat yang paling istimewa. Jadi Madinah itu sehingga awake kalau apik yo tikal elek yo tikal. Lah niki kula badhe budal teng Mekah berarti harus berpisah dengan masjid yang dibangun kalian Rasulullah, yang dibangun kalian sahabat kan ngoten. Masjid yang pernah ditempati sujud oleh Rasulullah. Sehingga kula nggih munine niku ngenten. In istu mestine ngoten. Tapi kula mboten ngoten. Jeneng Nabi menawi kula niki tasih ditakdir kalih Gusti Allah urip lan kanca-kanca kula sing teng Indonesia sing biasa tumut ngaji niku menawi enten kesempatan kula yakin mesti nggih pengin badhe ziarah teng ngarsa panjenengan. Insya Allah kula sak kanca-kanca niki badhe mriki malih. Kula niku muni ngoten. Mestine kan kula sampeyan ora katut. Mestine ngoten. Wa in mut menawi kula pejah lan kanca-kanca dereng enten kesempatan
sowan dateng panjenengan indaka syahadati wa amanati wa ahdi niki wa misaki min yaumina hadza ila yaumil qiyamah wa hiya syahadatu alla ilaha padahal aku gak ro syahadatmu lho Kang, dan saya tidak tahu keyakinan kan sembrono itu namanya. Hukumnya piye? Itu namanya sembrono. Karena saya hanya menginginkan awake dhewe iki piye amre selamat dunya, selamat akhirat. Yang kita miliki cuma itu. Dan syahadat ini pernah disampaikan yang Rasul Nabi niki yang paling cara dakwah untuk mengomongne tauhid niku Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Sehingga kalimat tauhid ini kalimat yang abadi. Dan kalimat tauhid itulah yang nanti akan menyelamatkan kita. Semelek nahza sing nulungi sapa? Kene. Selain kalimat tauhid yang panjenengan yakini. Lah keyakinan untuk memahami kalimat tauhid jenengan pun ngaji akidatul paling dhek. Lho niku penting, niku penting. Menawi kula sedo lan kanca-kanca wis mudhar kabeh belum bisa kepada Rasulullah dan menyatakan ikrar, iktirafan wa ikraron. Kula nggih yakin sampeyan niku ngoten niku ya yakin. Jadi faham ahli sunnah wal jamaah dia syahadatnya. Manhajnya ikut Imam Abu Hasan Al-Asy'ari dan Imam Abu Mansur Al-Maturidi. Sebab memahami Gusti Allah niku nggih mboten padha Syiah mungkin, Wahabi mungkin, kan ngoten. Nah, kita ini orang Sunni. Niku goceki sampai mati. Wala tamutunna illa goceki niku sampai mati. Ora usah digadekne, ora usah didol. Soale kadung tak omongne nang ngarepe Kanjeng Nabi. Ikrar kula kalih kanca-kanca aku ikrare sampean ra roh. Soale aku saking pingine awake dhewe niki selamat. Namung ngoten mawon, mboten enten. Kula pikiran waktu niku mboten enten. Pikirane nggih namung lha sampean gak jelas kabeh ngene. Ayo iki kan gak jelas. Kadang-kadang apik, kadang-kadang elek, kadang-kadang mboten napa-napa. Malah luwih apik timbangane wong sing apik terus, ngono. Min yaumina hadza ila yaumil qiyamah. Kula pun nyeksekne sampean syahadat. Hari ini saya menyaksikan sampean seman maca syahadat tenan buka karo. Tapi kula pun nyeksekne niki kok. Seneng jaba mbuh karo krungu ora ya ora. Niki mula niku kula ngajak maca syahadat sampean ngoten niku ngaten masalahe. Dadi kula teng ngajenge kuburane Rasulullah niku mungele ngoten iki kan kleru jeneng ngoten. Mesti mungene kan gak ngoten. Dadi kula titip, kula ikrar teng ngajeng panjenengan. Kula ikrar titip bahwa kita ini meyakini kan ngoten kepada syahadat kalimah tauhid yang niku wau. Dadi setunggal sing perlu kula omong namung niku. Ngajine nggih niku mawon nggih. Kula njaluk sepura sing kathah ngoten. Menawi apa yang pernah saya lakukan niku enten kesalahan-kesalahan. Dan niki kula angen-angen ra iso turu. Yo lek gak ndiki mati kan ya biar berarti. Lho nggih kan. Soale gak roh sampean gak jelas. Jadi kula niku teng mriku ora tau ndonga. Ndungane namung ya hal-hal yang
yang ndonga saithik mawon. Gak tau ndonga sing dawa-dawa. Kula teng Madinah niku namung nggawa kitab namine Al-Busra. Al-Busra niku kitab menceritakan Dewi Khadijah yang ditulis kalian Habib Muhammad Al-Maliki Al-Hasmi. Nggih. Teng mriku menceritakan perjalanan Siti Khadijah. Khadijah niku wajar mawon menawi dapat gelar Nisaul Alamin. Nisaul Alamin niku sekawan setunggal Dewi Maryam, Dewi Masito, Dewi Fatimah, Dewi Khadijah. Dan Dewi Khadijah niku satu-satunya perempuan sing angsal salam king Allah Subhanahu wa taala. Kula niku teng Madinah maca Al-Busra niku guyu kekal. Cekakaan. Ngasih sanding kula niku ngeten-ngeten iki kula ngoten. Wong ning masjid guyu cekakaan. Guyu niku teng mriku wonten satu kisah di mana pada waktu Rasulullah mendapatkan wahyu pertama kali, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Niku Rasulullah floating niku bimbang. Iki mang jin apa malaikat. Tapi iso diamboten. Langsung memberikan satu semangat. Bener panjenenganku nabi karena panjenengan sering silaturahim, karena panjenengan seneng dengan wong miskin, karena panjenengan ada. Nah, niku karena saking cerdasé Dewi Khadijah. Khadijah pinter banget. Niku malaikat Jibril mara niku roke dibuka. Lah ini kan yang guyok nih cara jenengan. Roke dibuka ngasek ketok aurat. Dia takok, kancamu mang enek apa gak saiki? Dadi malaikat Jibril karepe enek apa gak? Gak enek, iki ngalih ilang. Terus roke dibalekne malih. Saiki kancamu teko neh apa gak? Heeh, saiki teko neh. Omongan karo kan. Lah ngene sapa to wong gak guyu kekal. Lah kuwi bener malaikat. Ngoten. Senes ji. Wong Kanjeng Nabi floating sampean oleh kabar kok kuburane bingung. Lah niku saking kurang yakin lagi. Saya punya paman namanya Warokoh bin Naufal. Niku ahli Taurat, ahli Injil, ahli pun sepuh utawa pisan ngoten. Ahli nulis dijak teng mriku. Kanjeng Nabi kon crita lajeng Warokoh bin Naufal niku muni hadza namus ngoten. Bener itu malaikat yang pernah turun kepada Nabi Musa dan lain sebagainya. Jadi jenengan engko arep tak tulisne donga, sing donga itu ya kanggene wong ra jelas-jelas awake dhewe. Jadi ada satu sahabat yang wong Badu desa biayaan goblik pisan ngene. Mara teng Kanjeng Nabi terus muni teng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngonekne donga akeh ngene. Ngonekne donga akeh. Terus wonge muni. Kanjeng Nabi kok donga kakehan. Gak hafal kabeh niku piye. Wis ora iso blas, lo maca ora iso maneh ngrungokne donga kon hafal piye. Lah akhire Kanjeng Nabi marai. Wis kowe tak wari donga sitok ae sing ngumpulne kepada semua apa sing diucapne dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dungane namung endhek mawon, ya Allah kula njaluk napa sing dijaluk dening Rasulullah sallallahu. Jumuahe tak tulisne Kang. Cuma tulisne sak hadise ngono. Dadi engko sampean lek ndonga wis ngono ae ndonga nang ya Allah kula njaluk napa sing dijaluk dening. Lah niki kan wis cukup kan. Napa sing dijaluk sholihu. Ya Allah kula jenengan doaken ngoten. Wis niku wis penak niku, penak. Wong awake ora jelas kuwi mau lho marai. Tapi kula niku teng mriku kelingan. Jadi Nabi kula niki kadang-kadang iri. Awake dhewe niki umat panjenengan niku darani khairu ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf.
sebaik-baiknya umat adalah umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulai sahabat, ayat ini jelas tentang sahabat lah ayat dhewe apa. Kan ngoten. Kirek mawon yang setia kepada Ashabul Kahfi nggih mlebu swarga. Mosok sampean kalah karo kiri Ashabul Kahfi. Lho kula niki kelingan ngoten iki. Tak delok sampean ya mencorong-mencorong. Jadi kitmir yang dimiliki oleh Ashabul Kahfi karena tak delok maca selawat ya semangat-semangat masih rada aras-arasen mangke. Selawat semangat, pokoke sampeyan itu semangat. Kula yakin bahwa pasti akan diampuni oleh Allah Subhanahu illal mujahirin teng mriku. Illal mujahirin itu kecuali orang-orang yang menampakkan maksiatnya. Ngaten. Jadi illal mujahirin mesti akan diampuni oleh Allah Subhanahu. Kula sok kelingan kiri Ashabul Kahfi piye. Lho itu hanya seorang anjing ya ora pantas. Itu masuk surga. Karena ngetut nasabah iki ning ngarep guwa niku ngeten kiri. Dadi njogo ngeten. Lah wae dhewe sampean maca selawat cinta kepada Rasulullah. Mbuh cinta palsu apa ora ya ora. Lho iya, yo semampu yang kita miliki. Itu sebenarnya akan mampu menjadi wasilah, akan mampu menjadi lantaran, akan mampu menjadi sebab kita ini kembali pulang mulih. Kowe kuwi duwe omah, omahe swarga, nyang neraka kuwi lho nyapa ngono lho. Neraka kuwi sapa ngono lho. Salah itu. Itu salah. Miftahul jannah la ilaha. Wis digundeli wis cekel. Wis cekel, gundeli tenan. Jadi digundeli tenan. Ade mulih. Tapi ket biyen niku pertama kali Nabi Adam alaihissalam. Jadi Nabi Adam Rasul tapi cara kriteria punya anak yang lahir di surga 2. Qabil karo adik. Yang 2 lahir di dunia. Akhirnya yang Qabil ini dikawinkan oleh adiknya Habil. Yang Habil dikawinkan oleh adiknya Qabil. Demo pertama kali ini nggih perkara wedokan. Lho nggih. Qabil mboten trima niki. Qabil mboten trima. Iku lak gladur aku. Wis kan mandek ae mandek. Mandek ae. Mandek. Ini bulan Suro. Bulan Suro itu sebaiknya membaca tasbih. Semen salat tasbih. Salat tasbih ini akan memberikan dampak sampeyan diampuni dosa sebelumnya dan dosa sesudah. Iso gak salat tasbih? Ya sekali-sekali setahun pisan gak apa-apa Kang. Lek aras-arasan ya golek jamu kuku Bima apa. Ben gak aras-arasen ngono lho. Lek salat tasbih nggih. Maca tasbih niku lek cara kitab Mbah Mun wis sampean terokne tak jak maca tasbih wong sura ngoten mawon nggih. Dadi maca tasbih pisan mawon mboten usah kakeh. Mengke subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah akbar la haula wala quwata illa billahil azim pisan-pisan mawon. Niki pungpung suro. Benjing Kemis niku tanggal 9. Berarti Jumat tanggal 10. Benjing Kemis ngajine brayu. Soalnya biasanya teng desa mriki tradisine lek Kemis niku ngubengi desa ngoten.
Dadi lare nom-nom niku ngubengi desa. Biasanya maca ayat kursi, maca napa. Ya butuhe bagaimana supaya desa ini tidak terkena musibah musibatuddin. Kalau musibah hanya corona, musibah kan biasa mawon. Tapi kalau musibah agama, ini kiai kan mengerikan. Jadi teng mriki, teng desa mriki setiap suro niku tanggal 10 mesti lari nom-nom niku mubeng desa. Mubeng desa maca tradisi niku tradisi. Tradisi tapi apik mawon mansan nasunnatan hasanatan mansan nasunnatan sayyatan. Niku oleh mawon. Sura maca kulhu niku satu-satunya surat yang tidak membicarakan apa kecuali sifat-sifatnya Allah Subhanahu. Wonten Al-Qur'an namung surat Ikhlas mawon. Liyane mboten enten. Jadi maca istighfar cara kuno. Jenengan pun donga awal tahun kan nggih. Pun donga akhir. Tak delok bathuke kan ya wis. Jadi sepindah malih jenengan dalu niki mbuh maca hasbunallah ni'mal wakil cara kitabe Mbah Saleh nika ping 70 terus donga istighfar astagfirullahalazim napa nika kula ya mbiyen wis nulisne cacah tapi lali. Niku hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula ini nasir niku ping 70 Mbah kitabe Mbah Saleh nika. Tanggal 1 sampai tanggal 10. Nggih. Lelek teng niku donga awal tahun niku maca ayat kursi 300 Jadi setahun niku kan 360 hari itu menurut hitungan kan ngoten. Srengenge napa bulan kula ya ora roh. Sing ahli-ahli falak niku. Ahli-ahli falak. Jadi terus maca donga ya muhawwilal ahwal hawil ahwalana ila ahsanil kelakuane ben dirubah kalian Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalimat tauhid ini diarani kalimat abadi oleh Nabi Ibrahim. Nggih, Nabi Ibrahim niku dakwahe ngoten-ngoten niku. Wis njenengan kula cak maca tasbih niki terus bar niku serakalan nggih. Serakalan terus ndonga niku berjanji. Terus bar niku sampean arep dikai badokan, badok. Alhamdulillah. Bandal usah mulih sih, mangan sik mawon. Usah mulih. Niku lek sampean gelem. Ora gelem sampean mulih ora paten ra apa-apa. Itu napa-napa. Lah benjing tanggal 3 Agustus ngaji tenggene Ahmad Abdul Muqtadir Al-Had. Saniki pun gadah gelar Al-Had. Hadir nika sing arep budal pamitan kalih kula nika. Wong hajine padha ora salat, hajine padha ora salat. Sami mawon malah haji niku dolanan ngeten kaya dolanan. Hajine kaya salat. Jadi kula niki haji rumah kula nggih padha teng Manggar ngoten mawon. Cuman mereka ngasih Ka'bah teng. Dadi kok piye-piye nggih mboten nggih haji. Cuman haji sampean lek duwe wong tuwa. Artinya wong tuwa sing dihaji niku kudune ya disangoni sing rada akeh. Dadi teng mriku mungkin enten sing ngopeni ngoten. Niku penting. Teng mriku dhewe terus gak iso nyang dindi, ra enek sing ngopeni, nggih enten sing ngopeni, tapi upama awake dhewe mbayari wong ngoten nggih kopen. Dadi haji wis tuwek. Jane ora wajib haji wong-wong ngene. Istitok niku pun perlu dibahas malih niku. Istitok niku perlu dibahas malih. Kula omongne malih kula teng mriku niku dijak ziarah teng kene sahabat Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar niku salah satu periwayat hadis terbanyak. Enten Dewi Aisyah,
enten Abdullah bin Abbas, enten Abdullah bin Umar, enten Anas bin Malik, enten sahabat agung Abi Hurairah. Niku 5 sahabat niku wis paling akeh ngriwatne hadis. Kula teng mriku niku nggih ngoten niku. Kula teng ngajeng jenengan iki menawi wonten wekdal insyaallah badhe dugi malih lek mboten saged mati ya titik syahid. Tur mbiyen kula ya tawaf niku namung dungane Sayyidina Umar niku anake Umar bin Khattab niku yatufu niku mubeng maneh. Wa huwa yabki, tapi nangis Sayyidina Umar. Kula mboten nangis. Sayyidina Umar nangis. Sayyidina Umar tawaf niku kalih muni lau kunta. Seandainya panjenengan takdir kula niki jenengan ngoten. Kelompokne wong-wong sing ahli bejo panjenengan tetepne takdir. Wong niku kan ada garisnya. Manusia itu tetap manusia, ya selalu tunduk di bawah takdir yang telah digariskan oleh penciptanya. Rencana apapun yang telah dipersiapkan, lalah oleh bojo ya elek. Lho nggih kan? Sampeyan duangan bojo elek payu. Ireng apa kuning? Lho, ngewasi wong ayu karo wong elek niku dosane akeh. Akeh wong ayu. Lho kok iso wong elek sampean ngelokne paling. Elek ra. Padahal padha-padha elek. Oh, padha. Lah mali sampean wegang ngene. Alhamdulillah ya Allah. Kula niki bledur. Kula lek omong kasar sampean sepuro mawon. Jadi ngaji wis bar mawon kan, gak usah ngaji sampean batek. Oh, aku sedih. Sang. Ngaji ganti ae. Nepi. Golek keris kayak Jalal lah. Uang wis ngaji kan, juga ngaji dan semangat. Wes sampean semangat. Dulu ada di sampean tahu krungu kitab Kifayatul Adiyah. Ora tahu kok ya. Ada satu cerita seorang kiai cerita. Dudu enten sing wong bajingan, bajingan. Niku bajingan niku klambine ireng-ireng ngelak sapi ngono kan sebutannya. Lah niku suatu saat liwat ngeten iki enten pengajian. Enten pengajian kiyaine pengajian muni. Pokoke semangat maca selawat banter mlebu swarga. Dhek ngono. Lah niku kiai niku ngipi wong niku kok seneng swarga sik lho, sampean bajingan seneng swarga sik piye. Terus cerita wong niku cerita ngoten. Niku pas kula mlaku-mlaku enten satu pengajian, terus pengajian niku ngomongne tentang wasyari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardh. Nggih. Lho dhek teng mriku niku waktu niku cara maca selawat ya semangat. Banter. Lho iso mlebokne swarga mergo semangat, mergo sampeyan punya semangat yang tapi tak delok sampean ya semangat. Semangat cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masih ya rodok meksa ngono kan. Oh, pada kangkang. Iki malah malih ra sida-sida. Ngaji ra karuan jeluntrunge ngono kan. Seman pegang ngaji ya. Aku amanes. Tapi cara sampean ra ngaji aku ngaji dhewe penggan. Soale thariqahnya Lirboyo niku ngaji. Jadi wiritan ya ra kuat. Terus kula mara malih
teng kuburane bojonipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuburane Abdullah bin Umar kalih tiang mriko ora dopeni blas. Pagere mawon tasik saeniki welek banget. Nunggone teng cedheke Tanim mriki. Kula teng kuburane syuhada awal. Dadi mboke Ammar bin Yasir, bapake Ammar niku sing ngopeni malah Al-Jufri. Dadi malah tembok welek malih. Apalagi kuburane Ummul Mukminin padahal Maimunah. Dengan lek neng langgaran kan mesti muni ya. Mesti muni nikala Aisyatun wa Hafsatun wa Romlah Sofiyatun Maimunatun wa Romlah. Aisyatun wa Hafsatun wa Sauda Sofiyatun Maimunatun wa Romlah Hindun wa Zainabun kadza Juwariyah lil mu'minina ummahatul mardiyah. Sampeyan mesti apal itu. Kula kelingan Nakidatul Alam niku kelingan. Ya Allah. Padahal Ummul Mukminin tempate ora di. Itu kula niki longso ngoten. Longso. Kula dijak teng kuburane Dewi Maimunah. Padahal Ummul Mukminin niku garwane Rasulullah sallallahu alaihi. Jadi mestine kena dalan tol tapi dalane tol dinggone saiki ngoten. Itu teng pinggir dalan. Nek pagere daglek elek. Daglek elek. Cuman kok usah tak critani ngono ae wis. Dadi kula niki wis sak mulai Kang. Maca tasbih wis saiki. Pompong sura. Terokno Kang. Subhanallah. Adadama. Khalaqa fis sama. Subhanallah. Adadama. Khalaqa fil ard. Subhanallah. Adadama. Baina dzalik. Subhanallah. Adadama. Huwa khaliq. Berarti aide maca subhanallah adadama sak wilangane makhluke Gusti Allah sing neng langit. Makhluke Gusti Allah sing neng wis akeh san. Man witan 10.000 kalah jian. Maca. Alhamdulillah. Adadama. Khalaqa fis sama. Alhamdulillah. Adadama. Khalaqa fil ard. Alhamdulillah. Adadama. Baina dzalik. Alhamdulillah. Adadama. Huwa khaliq. La ilaha illallah. Adadama. Khalaqa fis sama. La ilaha illallah. Adadama. Khalaqa fil ard. La ilaha illallah. Adadama. Baina dzalik. La ilaha illallah. Adadama.
huwa khaliq Allahu akbar adadama khalaqa fis sama Allahu akbar adadama khalaqa fil ard Allahu akbar adadama baina dzalik Allahu akbar adadama huwa khaliq la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim adadama khalaqa fis sama la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim adadama khalaqa fil ard la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim adadama baina dzalik la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim adadama huwa khaliq la ilaha illallah wahdah la syarikalah lahul mulku walahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir adada kulli zarratin alfa marrah la ilaha illallah wahdah la syarikalah lahul mulku walahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir adada kulli dzarratin alfa marrah la ilaha illallah wahdah la syarikalah lahul mulku walahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir adada kulli dzarratin alfa marrah niki donga yang biasa diucapkan oleh Nabiullah Khidir sing ketemu Nabi Ilyas biasane cukur-cukuran ngoten kok. Teng mriko ngoten. Bismillahi masyaallah. Bismillahi masyaallah. La yasukul khaira illallah. La yasukul khaira illallah.
Bismillahi ma sya'allah. La yasrifu su'a illallah. Bismillahi ma sya'allah. Ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi ma sya'allah. La haula wa la quwwata illa billah. Bismillahi ma sya'allah. La yasukul khaira illallah. Bismillahi ma sya'allah. La yasrifu su'a illallah. Bismillahi ma sya'allah. Ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi ma sya'allah. La haula wa la quwwata illa billah. Bismillahi ma sya'allah. La yasukul khaira illallah. Bismillahi ma sya'allah. La yasrifu su'a illallah. Bismillahi ma sya'allah. Ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi ma sya'allah. La haula wa la quwwata illa billah. Bismillahi ma sya'allah. La yasukul khaira illallah. Bismillahi ma sya'allah. La yasrifu su'a illallah. Bismillahi ma sya'allah. Ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi ma sya'allah. La haula wa la quwwata illa billah. Muga-muga dikabulne Gusti Allah. Saiki di ngapura kula yen njaluk sepuro sing kathah njenengan njaluk sepuro wong niku ada dosa yang digantungkan bainas samai wal ardh. Lek sampeyan gak ahli ngapura ngamali sampeyan gak iso munggah. Alladzina yunfikuna fis syarra'i. Saman lek duwe anak saman didik bagaimana supaya punya karakter, memiliki kepedulian sosial yang tinggi. Satu nih, niku cara agama ngoten. Nomor kalih wal kaziminal ghaidh, mampu menahan hawa nafsu,
memiliki integritas yang utuh, gadai setunggalipun komitmen, gadai setunggalipun konsekuensi. Yang ketiga wal afina anin nas, gampang ngapura. Tapi lek utang yo nyau. Jadi awake dhewe punya toleransi sosial. Wal afina anin nas wallahu yuhibbul dan itu watak karakter yang harus ditanamkan nanggone anak-anake awake. Ini penting. Terutama kalau sampean haji, sampean harus punya kepedulian sosial yang tinggi. Panjenengan itu makhluk sosial. Tapi kepedulian sosial itu harus lebih. Jadi pindah malih niki mengke sarakalan wis dungane haji ya donga haji ngoten niku wis pokoke di ngapura. Ngapura sampean lek iso salat tasbih ngoten nggih. Wis sak iso-isone pompong sura niki salat tasbih. Salat tasbih niku 4 rakaat kenek, 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Sampeyan maca Allahu Akbar maca tasbih subhanallah alhamdulillah wala ilaha akbar 15 nggih 10 kan 70. 5 sak salatan wis 1 second nggih to. Maca 300. Niku mengke dosa niku dinapura dosa sak durunge karo dosa sak bari. Ngoten pompong Muharram ngoten. Muharram niku minha arba'atun hurum ngoten. Inna iddatas syuhur niku isna asyara syahrun. Niku awake dhewe ada minha arba'atun termasuk Muharram. Jadi mula niku dhewe salat tasbih lek gelem maca kulhu, maca istighfar, maca selawat lek gelem. Ora gelem nggih ora apa-apa. Ora gelem mboten napa. Awake dhewe pokoknya kalimat tauhid gundeli yang pengertiannya menurut pengertian ahli sunnah wal jamaah an-nahdiyah. Lo yakin Mbah Khalil mesti mlebu swarga. Lo yakin ngoten. Mbah Hasyim niku mesti mlebu swarga. Niku an-najiyah niku yang selamat niku. Niku ahli sunnah wal jamaah yang kita yakini ngoten. An-nahdiyah niku ditanamne nang gone anak-anak awake dhewe. Penting. Awat. Kula mari ra ahli dunya. Jenengan ahli. Kali niki enten pengumuman pengurus cabang Nahdlatul Ulama Lembaga Dakwah Kota Kediri. Undangan kepada yang terhormat Jamiah PMG. Apa Jamiah PMG? Kediri. Salam silaturahim. Wah. Kami sampaikan teriring doa. Semoga kita selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Diberikan kemudahan dalam menjalankan tugas sehari-hari. Tugasnya ngeloni bojone. Mengharap dengan hormat atas kehadiran Bapak Ibu Saudara dalam rangka pengajian rutin Ahad Kliwon Jamaah Nahdlatul Ulama Kediri yang akan diadakan pada hari Ahad tanggal 23 Juli 2023 Masehi 5 Muharram 1445 Hijriah waktu jam 9 sampai jam 11 WIB pagi berarti tempat Masjid Agung Kota Kediri. Mau'izah Hasanah Kiai Haji Anwar Iskandar, pengasuh PP As-Saidiyah juga pengasuh PP Al-Amin. Demikian untuk menjadikan maklum atas perhatian dan kehadirannya diaturkan terima kasih. Teriring doa jazakumullah ahsanal jaza. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Niki pengurus cabang Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama LDNU Kota Kediri Muhammad Saikhul Izzat Sa'roni. Terus koordinator niki Kiai Muhammad Jali. Tadi binjing minggu tanggal 23 Juli enten
pengajian tentang Masjid Jamek yang diadakan oleh LDNO yang ngaji Kiai Haji Anwar Iskandar, Mas Anwar Iskandar. Jenengan lek enten kesempatan nggih dugi. Oke. Teng Masjid Jamek. Pun monggo suwak. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Allahumul Fatihah. Kula niku lho kok Fatihah niku mbiyen kula klumpukne sampai 10 goni lho pinten nggih. Kadang lek bengi kula ra duwe, soalé kula ra nyebutke ra duwe penggawean nggih ya. Ndeloki sitok-sitok ngene. Kurang gawe to jenenge. Wae jenenge kurang gawe. Ini kurang gawe. Waran nggih kula ngeten iki. Kula wis dideloki ngoten, ajeng kula bong panik kok iman-iman, tulisane apik-apik. Kadang-kadang ya wangel diwaca. Batin kuwi nggih. Kula niki ndeloki tulisan-tulisan ngeten iki. Soale ya ora duwe penggawean. Ya ini ndeloki tulisan-tulisannya. Lah niki enten Bolodewa berarti. Kula malah ajeng ngaji mriko e. Pak Lurah mriki ngoten kapan kok nggih njaluk ngaji teng Bolodewa. Wah lha iki kesenengan Caca ra mulih. Pak Lurah mriki. Nggih. Pak Lurah mriki. Kula takoki kenal Jalal mboten. Lahumul Fatihah. Ayo